Mas Kentung, Dinda Bestari sinten ingkang ngersakaken. Terima kasih Mas Dani. Bawur sing duwe pacitan Dinda Bestari. Wayahe ayah ning Dinda Bestari. Alah iki kok langsung. Dinda duit aku waktu kita bertemu hati rindu berduri sayang indah tersampai retak mata jiwa tak bernyali ingat Dinda Bestari maafkan Dindaku fitnah lama tak bersua negara yang dilanda doaku cucu Wina ku harapkan bersama sampaikanlah salamku segera untuk Medan Taruna. Lanjut kunjungan mangga terakhir mari mambengi munjungan tidak bersatu mambengi munjungan yang malam ada yang sore ini yang siang ini sampai sekores ya oke masuk gayalane wong kang sugih rasa sujanan ora lila yen dheweke arep tiba beda kuwi teku aku teke dia cinta aku suka hey Kondo cintane nganti kiamat Jono tresnaku ora bisa Hae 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 hae. kadu kuwi kita sehidup semati rintik-rintik hujan di malam minggu sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri ayo memuji urip bisa kang sembadan urip bebrayan nganti besok pupute jaman la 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 oh cinta kayak di surga. Terima kasih Kang Masit. nadyan wujud
beksi gawe tahlining pronto alus manis merah hati wis suwenggon kula lono golek isi podar jana tiba bunga ing atiku nyanding bisa hati tombo esuk awan ning omah wis ora krasa aluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitir anggonku ngiduri ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning ngapan kekancangan tarinde saka katungan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan elok kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning akawe pikirku komen selarat ireng tak sawang tambah tanise tiba bunga yang takon nyanding selirane ora bakal atiku kekliwaan liyan yen si podang anggudut ati kepranan ora mendut atiku sanesaya gotrok tak seranane sun pikat bulu tegoro esuk awahan ning omah wis ora krasa aluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitir anggonku ngideri ora krasa esuk awan nganti wengi yen nganti liya kan nyayang kleyang
sawang mencok neng apa kegancangan tak rindek soko kaduwangan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan elok kae tak suwun mbok aja ngecek podang kuning gawe pikirku kone seret ile tak sawan kandang se tiba bunga lakon yang sirah ora bakal atiku kekeliwaan liyan yen si podang andutut ati kepranan ora menduk atiku tanah saya ndedroyo tak sranani sun pikat puluh teng bento akso monggo Dumateng para sanak kathah pikantuk sambur sambutipun kasihapen tempat ingkang badhe dipun Nyuwun sewu kula wakilipun Pak Sadeli Mujungan luyuran anggele sing tak sayang mubeng-mubeng mitir anggonku ngideri ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang sayang tak sawan mencok neng apa kegancangan tak rindek saka kaduwangan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan elok kae tak suwun mbok aja ngecek modang kuning gawe pikirku kome seleret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga yen lakon nyambing liyan ora bakal atiku kekeliwaan liyan si podang andukut ati kebranan ora mendung atiku tanah saya ndedro tak seranane hei gore Sarwa patut napa luput yen kula kepencut rawara sedina wae rasane kaya sesasi suwene najan rondo sing ayu suwe-suwe kepikat atiku sasat lintang dalu
Aduh lam-lamon rondo sing ayu pasar ngemplak wanci sore susukan wong blonjolan wong dolanan tonjang tanjung edok-edok kesandung-sandung putine selawero karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika niku jalaran bakule ayo latobat jo sembrono wong aku wis kadung tresno ya klia mlaku ning pasar ngemplak wanci sore susukan wong blonjolan wong dolanan tonjang tanjung edok-edok kesandung-sandung buktine selawero karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jalaran bakule ayo latobat jo sembrono wong aku wis kadung tresno ya mlaku ning pasar ngemplak kepeng ati nganti kapan mong bakal tak enteni aku wis kebaca tresno ngomong sliramu wis katon ana moto bengi ra bisa turu bayanganmu wis lebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu do wong ayu kang dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku kanggo ese manis kang taduh kangen iki bisa mari yen sayangku wis bisa nambani kang tak suwun rina wengi dadi tamba kangene atiku Sembah nuwun Pak Eko.
aja maksa timbang kowe lunga luwung kadir mlarat ayo mak cobane Mbak aja ngono aku ya cukup ngene urip prakoso mung adeng-adeng kayamu wong lanang sing rasa pira Wati ilang ana watakmu sing murka mikir prasaja ora ngoyo sares sabar nrimo aja iri tangga yo so monggo ingkang ngersakaken bisa Malaysia aku lunga nyambut gawe sing jejeg imane kowe ora kuat nandang aku lunga nyambut gawe karo tangga adikku ning Jaya 5 bulan tadi gaji toke dengan melarikan diri
Sepindah malih matur sebaik panuwun lumantar kaberkahan seni budaya mugi tansah mangsulana rahayu wilujeng. Wilujeng awit dinten kalenggahan ngantos sak pangajengipun boten mangke halang setunggal punapa. Amin amin ya robbal alamin. Bapak Kemis Kang Mas Indratmo samudayanipun. Terima kasih Kang Mas Kopet Asara Motor Kang Mas Trimargono. Matur sebaik panuwun samudayanipun. Wonten ing kemawon sampur Pak Kehormatan sampun dipun aturaken katur kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang kagungan tanggal 1 Juni Ayah Gianto Cahyo Suci Indonesia Kamas Hadi Guru saking Laladan Ngadipura Munjungan Sugeng Rawo Sugeng Winara Lenggah Kang Mas Gianto saking Laladan Panggul Jo Ketrong Lumpang nggih. Bapak Sajimin Botoh berhubungan badan dengan Bapak Senun nggih. Gendingipun Rondo Ayu mawi dindinganipun sumangga. Sesule saking kang kagungan dalem Pak Tamsir. Jarene kon mangkili. Biasane ndi Rondo Ayu. Sik. Asline tak wanek-wanek nih, ning pule iki sungan karo Pak Tamsir aku. Eman lamun sakmono Bu. Yen rinaku liyo kakung Kason Mardi asik najan wis rondo nanging tasih kinyis nyun sewu Pak Rasa lek jenengan mangurung bawa Rondo Ayu kula wakili najan rondo dasar ayu isih muda. Kula nuwun Bapak Tamsir, kula nuwun nggih. Kae Rondo Ayu saben dina liwat ngarepanku dadak lancir kuning aduh kulitane namu kiring saya nambah ayune yen to mesam karo geget lambing yen ngendikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patu napa luput yen kula kepecut rawaro sedina wae mas cek rasane kaya sesasi suwene
jan rondone ayu suwe-suwe darapi katatiku sasatrita dalu aduh lam-lamen rondo sing ayu asik Mas Haji kowe sinden ayu saben dina telepon karo aku dadak lancir kuning aduh kulitanmu namu kiring saya nambah ayune yen to mesem karo geget lambe yen ngantikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa pateng napa luput yen kula kepencut ora weruh sedina wae Pak Badrung kaya sesasi suwene najan sindene ayu suwe-suwe terapi hatiku sasatrita dalu aduh lam-lamen rondo sing ayu monggo bapak-bapak ingkang pikantuk sampur ingkang jumeneng bapak manggil saking Gembuk rondo ayu saben dina liwat ngarepanku dadak lancir kuning aduh kulitane namu kiring saya nambah ayune yen to mesem karo geget lambe yen ngetikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran
pokloso botak-bote ke taman asmara gubuk kae yen berwati nanti besok ora bakal lagi gubuk kae kebak cerita kang awangi nanti gagas rino cadetan sakjroning ati datang luntur saya marah hati aku kowe dadi garwa marga leren ing gubuk asmara Yo waya sore mendung katon Kang Yanto. apa pancen pacoban urip iki sliramu natoni atiku apa tenan lakon sing tak sangga jebul tresnamu ngemu wisa apa pancen wis pinasti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ra kena tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku najan perih jroning ati mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki delok tanpa kabeh olah terangno ate kumur ayon ayon ing rena lan wangi mongranti lange ati jarwa sarpa wong manis tansah mahalila datan bisa nendra taping buka wong tansah ngelamun ngaling ana
mula jasa nang alammu. Matur sembahe panuwun Bapak Kandip. Derita cinta Heri sing duwe tanggal 20 Oktober taune sak menika semoga. Ayo Pak Roso. Hey! Sek! Hey! Tetes banyu mata tumetes basah ing pipi rasa ora tega aku tinggalane sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda. Derita cinta kita berdua, anggaplah impian. Selamat tinggal oh sayang, kepaksa kudu bisa. Sudah nama aku loh ya. Tetes banyu mata tumetes basahi pipi rasa ora tega aku tinggalke sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda. Cerita cinta kita berdua, anggaplah impian. Selamat tinggal oh sayang, kepaksa kudu bisa. Suwun. Terima Oke, kasih. Adik Heri terbis 20 Oktober. Nyun pangapunten Ayah Roso. Kalau niki Ayah Roso iki A1 mangkane tamune lintas kabupaten. Pak siap Kang Jidet sing duwe Brigi Watu 5. 4 kabupaten Trenggalek, Ponorogo, Tulungagung, ugi Pacitan. Ya, siap Kang Mukono iki gendinge Sri Uning ditambal dhisik karo Kang Mas Jidet. Aja cidra, nggih. Dipun rantos sawetawis Pak nggih. Nyun pangapunten undangane ewon. Ning niki mangke kula aturke sawetawis nyebar godhongkara sawetara. Ayah Roso tamune saking Tulungagung. Sik sitok ae Kang, siap-siap Sri Uning nggih. Saking panjenipun Bapak Gencis pidalem wonten Sanan Pakel Tulungagung niki tanggale iki Pak Gencis iki tanggale 15 Juni 2026 Pakel Sanan Tulungagung. Gendinge saka Munjungan ya Juragan Graji. Ya Kang Mun anake sapa iki sik Sri Uning ya. Siap. Cek 1 Seruning. Dan nggih pangapunten Surya Laras yang niki taksih buka bersama.
ora usah bawa. Langsung mawon. Pengrawite sik makan. Iki gonge ndang dituthuk, ana mau njaluk Sri Uning. Pokoke kok ngomah pokoke tenan wae tingen tenanan. Ya untunge Sri kok ning kene njaluk Sri Uning. Cati ya bejo banget iki. Sri Uning. Lah untunge njaluk gendeng Sri Uning, lah Sri Bandar. Ya mamane rambutnya putih malah ireng nah. Niku wau tiyang Banyolan sedaya. Monggo Pak Pengrawit. Maem to derek. Nggih. Mana kok to bangga apa teng loro ae. Iki njaluk Sri Uning pokoke kaya munggah swarga. Sing dijaluk ya Sri disanding. Gendeng menika spesial kagem Bapak Sukono, Denso saking Tawing Munjungan. Sumangga ingkang ngersakaken Sri Uning. Mangga siap, Bro. Mustika tuban labu tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandur branti datang krahita kang rinata kadange pribadi Wiratmaya putranira saralawe Adipati Tuban Sri Uning putraning adi
Wangsapati nalika uni kapupu ing madyaga do perang agung lawan Pinajingga katrasnaning Wiratmaya tinampi Nerara Sriwunde Pratenglena alam Bonagari Niki saking Munjungan lho niki. Sri oneng mustika tuban labu tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandur branti Sri oneng katang krayita kang rinata kadange pribadi Asoico Wiratmaya putranira Sora lawe Adipati Tuhan Seoneng putrane abdi Wangsapati nalika uni kapupu ing madyaga perang agung lawan Pinajingga katrasnaning Wiratmaya tinampi Nerara Sriwunde Wekasanira Pratenglena Alabuh Nagari Ingkang selajengipun Aja Cidra sumangga ingkang ngersaken Aja Cidra. Mung sakmene pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku ditinggal pepujanku ngelingono sliramu wis nate janji prastya nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku
ora wis kandha aku nesta lan ora bondo donya yaktine mung kepranan bareng kang durung kenyataan mbok yo eling saya suwe saya muda yuswa aja citra wong citra bakal ngemai tuna tak lilani biyen kowe lunga sumangga jangan ati sembrono ning luar negeri kudu sing hati-hati anak bojo ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu Mas Didik pura mikul kayu kowe mulih lunga bayi oleh anake sapa iki anake sapa to Mas Pur yang bisa tonggo mau nyawang aku wis nampa elingan janjimu semono gede iki wis arep rubuh piye aku ora netes gelo nyawang anak saya gede ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh yen etan bali ngulon apa setyane kelakon pamundhutipun Mbah Satar kabar sing tak nampa sirangmu
Mapulan detik kaji toke pengen larikan diri mentolo kowe mentolo aku soro ning omah kowe soro bisa ku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa. Matur gunging panuwun Kang Mas Didik Ponorogo, terima kasih tenggo matur suwun. Nggih. Samudayanipun ingkang sampun kalangkung rawuh panjenenganipun Mak Dibeduk sing duwe wilayah Watu Limo sakonco Kang Mas Takim Ibu Ana. Mak Dibeduk iki Kang Mas Jidet juragane Jagung. Terima kasih tenggo matur suwun. Saking Ponorogo nyebar godhonge karo sabar sawetara. Nggih. Niki nuwun sewu dulur. Arep kaya ngapa awake dhewe iki ngombe bir ning sor Kalangan. Kuwi distributor utawa CEO-ne kuwi saka Sumberdadi Malang. Kebetulan saking panjenenganipun Ayah Rasa sekeluarga langsung mendatangkan langsung CEO dari Malang Sumberdadi mau luncur produk baru yaitu ada anggur dan jeruk, bir bintang ada nuansa baru, cara rokoke EC double klik. Monggo terkhusus dari keluarga besar PT Sumberdadi Malang kami harapkan untuk CEO serta keluarga besar langsung menerima ya penghormatan. Sik tak jukokane bar iki Kang Wandi, tenang wae. Tanggale 1 Tayo badhe kaboyong wonten dalemipun panjenenganipun Kang Mas Gendut pidalem wonten Suko Kidul celak dalemipun Mbah Demang Drimo. Sing butuh belean, sing butuh daging hubungan karo Kang Mas Cakri Limusin Raja Slek. Nggih, priyantune ning kono. Ya. Mohon maaf untuk owner besar dari Sumberdadi Malang menerima sampur penghormatan siap. Ya. Berjumlah 6 sama Bapak Tarikan. Ya. Pak Wandi. Iki gendinge tresno bojone wong liya. Engko Kang Mas Didik Ponorogo juragan krepyek. Tanggale 29 Februari tahun 2017 ulang tahun pegatan. Ya iya, wong A1 kok. Yo. Pak Wandi adae niki lho Pak Wandi. Nggih Mas Eko. Sampeyan lurone, Iki ke sampeyan lumpukne. Mubahdir tak luronane. Nggih. Niki kula tak nyambung saking kadang kula sepuh panjenenganipun Kang Mas Kentung, menika saking panjenenganipun Bapak Saijan Ibu Kartini. Menika mapanegah wonten tlatah Suralaya, Dusun Senuli, Desa Siki, Kecamatan Dongko, tanggal malam 29 siang, bulan Juli tahun 2026. Lajeng ingkang terakhir saking pepundhen sepuh panjenenganipun Bapak Karno, Peremban, Kecamatan Dongko, tanggal malam 5 siang bulan Agustus. Tahunnya nggih 2026. Monggo Mas Kentung dilanjut. Nggih, nyuwun pangapunten Kang Mas Prayet sing duwe mbawur. Nggih, matur sebaik panuwun samudayanipun. Owner dari Sumberdadi berjumlah 7 orang. Ini nanti kasih sampel produk terbaru. Ya, rasa jeruk sama rasa anggur, bir bintang sensasi baru. Gendu, siap. Tresno larangan, oke baik. Kang Mas Prayet, Dinda Bestari utawa Ayah. Ya, terima kasih. Kang Mas Pur, niki bangun munjungan. Monggo dari Sumberdadi membawa sampel
Ya, terima kasih Kang Mas Trimargono. Nggih. Gendinge dipun lajengaken sumangga. Tresno larangan gendu. Ya. Endu rene ndu gendang ditempel ndu. Juragan Bali kok. Dikira ecek. Nggih. Siap, nggih. Dika, ini perwakilan dari sabar nang digorono langsung sak kerdus. Nanti dikasih sampel satu persatu setiap kalangan. Nggih. Ya, ini produk baru nuansa arak jeruk. Ya, jeruk. Satu. Nggih, satu. Kolik sing duwe Banjar satu. Terima kasih. Satu-satu sampelnya satu-satu. Free dari Sumber Dadi. Ya. Ya. Ini sampel dari Sumber Dadi langsung. Ya. Ya, siap. Nggih. Dikasih. Terima kasih Pak Hartono. Makasih. Sing duwe Trenggalek. Terima kasih. Yuk. Lanang apa wedok jale tak deloke. Sampele tak jupuk dhisik ya apa ya. Jale tak deloke. Lanang apa wedok jale tak deloke. Nalikaning udan grimis mung kelingan sliramu wong manis datan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wan ciratri saya larut animbrungan titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwe becik tak simpen sakjroning dada simpanengan di puputing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darepe wong liya nalikaning udan grimis mung kelingan sliramu wong manis kana bisa tak jroning ati wana ciratri saya larut animbrungan titan saya
nyawang fotomu ra krasa netes eluh ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anyambung tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo nadyan lara tak simpen nganti pupute nyawa lilo gendu pancen lilo sliramu dadi diarepe wong liya monggo ingkang mundhut gendeng abirku digawa gunedan Monggo ingkang nyuwun iki. Ingkang ngersakaken sela langking Pundutanipun Bapak Mukana Beduk saking Wati Lima Sadruk. Iki Bapak Kolek saking Panggul. Atiku tan saya mando rino wangi angam yang rasaku ora bisa lam-lamun lap memanismu nabian adyo atiku ono atimu yo kene tanpa nglekewo eling aja kanggo sepi apa lamun angimbangi kowe gengsi apa iya aku monggo dunganteni yen wis ana kumambange sela langking ngobeni kutha sateruse ning desa-desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani klinci kucul lunga mengetan Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali aning Semarang klinciku wis ana kandang
lajebulane krusa-krusu keburu nafsu wakasane montang manting rakate akeh aku dhewe sing kebanting dadi le wong atiku kason genthul nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku yoto ati rinten siang telu kinarban jiwa raga ngundang rasa tumete sing kalbu Angler ngoyai segoro Gatan bisa lulu ing atiku Suwe nggonku ngenteni lewo ing ati kang entuk jampi Dadya ati sawiji Kemana-mana